Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min hayatin tamna'u khairal mamat wa min dunya tamna'u khairal akhirah wa min amalin yamna'u khairal amal au kama qala amma ba'du. Ashabal fadail al muhtaramin, para alim, para bapak kiai, utaminipun sederek sepuh kula Kang Mas Kiai Haji Ahmad Munif Zuhri, atolallah umrahu ma'akamali sihati wal afiyah wa barakallahu lana fi ilmihi birahmatika ya arhamar rahimin, amin ya rabbal alamin. Wonten ing dalem menika kesarengan kita saged nderekaken kersanipun Simbah Kiai Haji Ahmad Munif ingkang kaleres ngawontenaken peringatan wafatipun Simbah Kiai Haji Maimun Zubair ingkang kaping 52. Ngiras-ngirus kita nglestarekaken wadifah saben-saben malam Jumat kados ingkang sampun kelampah. Hadirin rahimakumullah. Nggih. Kula memang salah setunggalipun murid saking Simbah Kiai Haji Maimun Zubair. Ning mboten resmi murid ngaji ngadep mboten. Tapi kula murid keranten, kula dipun ajak panjenenganipun srawung. Nah, saking menika kula ngaos kados pundi pangendikanipun Simbah wonten ing kawontenan ingkang benten-benten. Kados pundi lelampahanipun mensikapi masalah ingkang benten-benten. Sedaya menika kula ngaos saking panjenenganipun. Kula sementara saged mendhet kesimpulan Mbah Kiai Maimun menika ulama kuno tetapi ingkang hidup di zaman modern. Angel niku ulama kuno tapi urip ning zaman modern. Nggih. Kula napa menika kadang-kadang nggih radi bingung andherekaken panjenenganipun. Nanging lajeng terungkap wonten salah setunggalipun nasihat ingkang dipun paringaken dhateng kula bilih tiyang menika saenipun anggadhahi adab syar'i kalian adab hakiki. Adab syar'i nika artosipun kita lumampah nderekaken menapa ingkang dipun kersakaken Allah, kersakaken Rasulullah secara lahiriah. Yo amar ma'ruf, yo nahi mungkar, yo mulang. Tetapi pada suatu ketika kita menjumpai masalah yang sudah di luar kehendak kita kembalikan dhateng Allah bilih hakikatipun sedaya menika ingkang mutusaken Allah Subhanahu wa taala. Nggih, pinten-pinten masalah menawi panjenenganipun kagungan kersa nggih ikhtiar. Tapi badanipun sampun rampung cetha ora hasil, oh Gusti Allah ngersakake ora hasil. Terus
sangat-sangat mboten wonten masalah. Wonten persoalan ingkang rumit ingkang dipun hadepi. Kesanipun kados mekaten. Tentu saged mekaten menika kedah saestu tiyang ingkang sampun saestu pasrah dhateng Allah, tiyang ingkang saestu menawa menika anggadai keyakinan bilih di dalam setiap kejadian niki di situ pasti ada Allah yang menghendaki. Bilih sampun ngaten tiyang menika saestu boten badhe kathah masalah senaosa ketos ketinggalipun ribet kados napa. Menika sejatosipun kula nembe meguru kalian Mbah Kyai Munib masalah ingkang ngaten niki. Terus kula Mbah Munib malik-malik perkara niku jane kula sing dadi muride khususipun di dalam wonten ing perkawis ingkang berkaitan kalian masalah hakikah. Terus menika ingkang kula sumerpi. Terus menapa ingkang dipun ngendikaken ulama rumiyin bilih kullu syai'in yastanidu ilal masyiah wala hiya tastanidu ila syai' menika leres dipun hayati dipun lebetaken wonten manah. Hakikatipun sedaya perkawis menika sumindi dhateng kersanipun Allah. Mboten kersane Allah sing sumindi dhateng perkawis menika. Menawi secara lahiriah memang leres wongku kapan ikhtiar ngene ya diparingi ngene, kapan ikhtiar ngono diparingi ngono, niku syariatipun. Tapi hakikatipun bukan ikhtiar, bukan sesuatu yang menentukan datangnya masyiah kersane Allah, iradai Allah, tapi justru iradai Allah yang menentukan terjadinya segala sesuatu. Menika para sedherek, mila tiyang-tiyang kang ngeten niki nggih pun kelasipun sampun la yakhafuna illallah wa la yakhafuna laumata laim. Ora wedi kejaba Allah, ora wedi dipaido kalih tiyang. Menurut syariat iki bener dipun ngendikaken. Bakda niku dene ana wong maido ya monggo, aku ora urusanku karo pangeran. Menika saestu dipun alami kalih mbahmu. Pada waktu kala wingi kathah ugi bermunculan fitnah-fitnah. Tapi hari kalane niku kula sowan piyambakipun namun mesem ngujeng. Terus menika ingkang sulit kita tiru. Ugi para sirahipun ulama-ulama rumiyin ingkang sulit kita tiru justru hal-hal ingkang berkaitan kalian sir, ingkang berkaitan kalian batin. Wonten ingkang ngendikaken nur menika menawi sampun mlebet wonten ing manah manggen menika mboten enten sanes kejaba namung Gusti Allah. Nah, ketika itu orang sudah tidak lagi melihat secara hakikat melihat kanan kiri, tetapi nur yang kita miliki niku ijek ning jaba. Ijek ning jaba, mula kadang-kadang kula sampean semerep pangeran, kadang-kadang yo leli, kadang-kadang seneng duit, kadang-kadang ya ora, kadang-kadang ibadah, kadang-kadang yang maksiat, karena nuri durung mlebu cek mintip-mintip ning jaba. Tapi menawi sampun mlebet kados menika, mila kadang-kadang nur menika asrarul ilahiyah menika dumugi dhateng kita, badhe mlebet dhateng manah kita. Tapi nur cahaya itu menemukan bahwa di dalam hati kita itu masih sudah penuh dengan kotoran-kotoran, dengan siwallah, dengan aghyar. Mila nurna kalau mboten saged mlebet. Niki ingkang dadi persoalan kula panjenengan sedaya para sedherek. Kita berkali-kali berupaya jane piye to.
Jane piye iso duwe ati sing rimo, sing tentrem, sing taslim betul kalian kersanipun Allah. Menika sesuatu yang memang sangat istimewa. Dan kita sudah berkali-kali mencoba. Sebenarnya nur itu sudah akan datang, tapi karena di dalam hati kita masih wonten pengaruh-pengaruh selain Allah, apalagi sifat-sifat madmumat, sehingga nur asrarul ilahiyah menika boten saged kerasan wonten ing manah menika. Menika para sedherek. Mila sebenarnya kunci kita untuk membendung datangnya pengaruh buruk, datangnya pengaruh syaitoniah di dalam hati kita. Menika kunci ini kita membuntu celah-celah, lubang-lubang yang bisa setan itu masuk di dalam hati kita. Saestu leres, istighfar ada faedahnya. Zikir sangat besar faedahnya. Karena ketika kita zikir, setan akan menjauh dari kita. Setan akan menjauh dari kita. Semakin terus kita zikir, semakin jauh dari kita. Tetapi ketika hati kita masih ada lubang-lubang pintu untuk masuknya setan, ini kita diam dari zikir, setan itu akan masuk lagi. Pintu apa yang dilewati setan? Ya sifat-sifat madmumat. Seperti ada perasaan dengki, ada perasaan iri, marah, dan selanjutnya kalau orang itu menyalahkan orang lain, niku ingin dipun ngendikaken Mbah Munib, itu mafhum mukhalafahnya orang itu berarti membenarkan dirinya sendiri. Bilih tiang niku membodohkan orang lain, itu mafhum mukhalafahnya ngarani awake dhewe pinter. Ini celah-celah setan yang harus kita tutup. Kalau celah ini sudah kita tutup, insya Allah kita istighfar, kita zikir, setan jauh dan setan tidak akan masuk lagi. Betapa memang rumitnya kita menikah menghadang lajunya setan. Bagaimana musuh itu melihat kita, tapi kita tidak melihat dia. Ini bukan upamane kula iso ngilang sampean musuh kula. Kan kula garek nathaki wonten mawon sampean ora weruh sapa iki sing nathaki, tapi tak tathaki terus karena ora weruh aku. Nah, seperti itu. Mila dipun gambaraken majradam yajri majradam kaya dene getih sing mlaku ning gone awak. Sulit kita kendalikan. Maka lubang-lubang itu harus kita buntu. Kita upayakan sedikit demi sedikit, kita buntu lubang-lubang setan, kita hilangi dengan riyadhah, dengan zikir. Mudah-mudahan kita dibersihkan hati kita oleh Allah dari sifat iri dengki, dijauhkan oleh Allah dari sifat ujub, dijauhkan dari Allah dari sifat riya dan begitu seterusnya. Kalau itu sudah, maka setan tidak akan ada, tidak punya celah untuk masuk di dalam hati kita. Nikilah jari fatwane wong biyen-biyen wong ahli thariqah bahwa intinya adalah pada tahliyah dan takhliyah, tahliyah dan tahliyah. Kita kosongkan hati dari sifat-sifat yang buruk, kemudian kita hiasi dengan as-sifatul mahmudah. Nah, ini kula ningali langsung dan antawisipun yang betul-betul praktek yang ditampakkan oleh Simbah Maimun pada waktu itu. Pernah wonten acara lasem ngene Mbah Kiai Tefur. Mbah Mun rawuh. Acara niku dereng rampung kula dijak. Ayo melu aku. Nek ngundang kula niku Mas Kiai. Kula namung nderek mawon, kendel mawon. Numpak mobil niku tumuju dateng sarang. Buantere mboten kantenan. Niku Mbah Mun niku tasih ngendika ngeten, "Ayo Cung, banterke nek keri Cung, buanter sangat kula ngamantos wedhus." Mbah Mun namung napa menika jenenge? Enteng mawon, tidak ada ekspresi rasa khawatir, rasa takut.
Tapi di kampung ditiru ngeten iki. Begitu sampai di tempat, kula niku mboten ngerti arep napa. Lajeng tibeke kula niku dikon ganteni pengajian sing kiyaine ora teko. Nah, Mbah Kiai Nasir saking Tuban mboten rawuh, kula dijak digeret, kowe kudu ganteni Kiai Nasir. Lah kula matur, Kiai, kula mboten saged matur napa-napa ngoten jenengan. Wis dianggep wae aku ora ana atau aku tak turu Mas Kiai, tak turu aku ora ngrungokke sampean. Subhanallah. Nah, ketika itu betul-betul kula niki uji nyali tenan kula ngene. Tapi ya nyatanya saya nggak bisa bicara karena Masya Allah, subhanallah, kata sangat perkawis-perkawis ngaten. Ketika ada masalah yang sulit, masalah yang kami hadapi bersama kula sowan, dia ikhtiarnya begini. Makin mboten hasil kula sowan. Gusti Allah ora ngersake. Kejebul kersane Gusti Allah ngono. Ngerti ya mbiyen rasa kangel-kangelan ya Mas Kiai ya ngaten. Tapi nikilah yang memang saya masih mencoba. Jadi ternyata untuk warasatul anbiya yang paling sulit itu adalah mewarisi perilaku pun. Ini paling sulit. Terutama perilaku yang ada di dalam batin, yang ada di dalam hati. Mula dalam hal ini saestu kula selalu belajar ning mbok menawa Mbah Kiai Munib niku mboten krasa nek tak dadekke guru niku mboten krasa kiyambakipun. Nah, nggih niku nyuwun sewu kula nyolong ilmune. Tiang ingkang ngaji lewat ngendikane tapi orang njaluk izin kiai ini kan padha karo nyolong ilmu kan ya nggih. Kula nyolong ilmune Mbah Munib ya ketika zikir, ketika menghayati bacaan-bacaan niku saestu kula tiru lan kepengin kula saged kados panjenenganipun. Nah niku para sedherek. Terus itulah perilaku Mbah Kiai mbiyen khususon di dalam peringatan 40 hari ini Mbah Kiai Maimun Zubir. Kenapa saya mengatakan jane ulama kuno tapi hidup di dalam zaman modern? Ini memang rumit. Terus merefleksikan ilmu-ilmu kunonya di dalam zaman yang sudah sangat seperti ini. Nah, tapi beliau sudah menemukan satu kuncinya. Ya, kuncinya memang kita mesti harus melawan nafsu. Sebagaimana juga dikatakan laula mayadinun nufus. Kalau tidak ada medan nafsu, maka sebenarnya kita tidak ada jarak dengan Allah. Kenapa kita merasa ada jarak dengan Allah? Karena di dalam diri kita ada medan nafsu. Karena antara Allah dan kita itu sebenarnya dekat. Wa na'lamu ma nuwaswisu wa nahnu aqrabu ilaikum min hablil warid. Saya tahu apa yang ada di dalam hatimu dan aku lebih dekat padamu daripada otot gulu iring, satu anggota yang paling dekat bagi manusia, anggota manusia yang paling dekat otot gulu iring. Allah lebih dekat dari itu. Ini kadang-kadang kita merasa jauh dan dalam haliah kita merasa jauh karena kita tidak punya rasa takut, tidak punya semangat di dalam ibadah, seolah-olah Allah itu jauh dari kita. Nah inilah mila mudah-mudahan dengan peringatan Khol pada malam hari ini, Khol kita kepada Mbah Maimun Zubir ini betul-betul akan memberkahi kita semua. Mbah Maimun sudah meninggal, kita sulit secara lahiriah untuk mencari ganti beliau, dan ini sangat mengkhawatirkan. Sering-sering disinggung di dalam hadis, Gusti Allah mundut ilmu tidak begitu saja diambil. Orang alim diambil ilmunya, tidak begitu saja diambil ilmu itu, tapi diambil dengan sekaligus mengambil
ruh para ulama, mengambil ditimbali ulama itu menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau pada saatnya nanti wis ora ono wong alim, ora ono wong alim sing digugu, akhirnya orang itu akan mengambil pimpinan yang bodoh. Konsekuensi sebagai pimpinan akan menjadi tempat pertanyaan. Sebagai seorang pimpinan ora iso jawab, yo ngisin-ngisini. Akhirnya dia terpaksa menjawab walaupun tidak ngerti. Bighairi ilmin fadallu wa adallu, maka dia akan menyesat, akan tersesat dan akan disesatkan. Tapi insya Allah dengan kita mengamalkan menapa ingkang dados sirahipun ulama-ulama riyin, kita kaji, kita mencoba meniru walaupun mereka sudah meninggal, insya Allah sinarnya masih akan tetap abadi sampai yaumil kiamah. Nah, Mbah Maimun sudah meninggal, apa wasiat beliau kita tiru, simbah-simbah kita, Mbah Kiai Zahid, Mbah Kiai Hadi, dan mbah-mbah para auliaillah sudah meninggal, tapi kalau kita tetap bisa mewarisi ilmunya, bisa mewarisi tingkah lakunya, melaksanakan tausiahnya, insya Allah ya harapan Simbah Munib tetap akan terang benderang ila yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Cukup semanten Mas Kiai Ahmad Munib kula saged matur nggih. Kula saestu kula mboten nyono-nyono menawi badhe dipun paringi kesempatan iki kate dilinggih kene panggenan lungguh sing ya sangat terhormat. Ini kan sangat terhormat sekali. Lungguh ten kursine Mbah Munib nih. Muga-muga iso berkahi lan dadi kenangan dunya akhirat. Semanten sedaya kalepatannya pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.